bentuk iki galak ra iki? Nek diganggu galak Mas, nek ora Nek diganggu galak ya. lulut iki. Ya karo sing duwe iki karo wong liya paling Nek sak diganggu iya ngejar. Latu. Oh, pendek. 9 kilo. Luk. Lanang iku. Sing gedhe iku. Wedok. Oh, sing gedhe malah wedok iki. Wedok. Lanang nom kok. Lanang tel. Lembere iki lho. Heeh. Arek lanang. Lho jagone. Lah nek jegek semono-mono urung ketok ketara lanange urung. Ini kan? Sebentar, Rina. Ayam. Om Pandi ini mangan apa? Ampas sih. Ampas tahu. Kayak jarang. Mantap ini. Ayam kalkun. Berubah-berubah ya. Kok dicampur beda. Oh nak malah nek bis kono bisa jauh kok. Ya enak ki masak ki nang duwe ngono kuwi. Tapi yo angel uripe kuwi 5 gara siji lho. Lah kuwi telu kuwi lain. Beda generasi kabeh. Oh. Iki Bapak tuane ndi le bapak tuane kae ngono. Om, katanya putih loh. Iki lanang saka iki lho sire. kuwi sing barengane lanang kae anake. Iki bondo iki. Lah sing bojone iki ndi? Iki. Oh, malah cilik Ini ngene. pas kuwi lho. Oh, kuwi ya. Sing iki wis anak-anakane iki. Iki anake. Kuwi beda generasi yo. Iki anak pertama iki yo. Bareng iki dare. Sing terus pertama. Ora yo, ora. Ora, iki sing tunggale sing aku nggawa kae ta. Iya. Empat itu. Beda generasi kuwi doan angel lah. Oh, iya. Ya kan makanan nggawa terus nggawa sapa kae? Kuwi 5 Nggawa kae to. 5 kae iki. Terus banggen nggawa, sing kene mati. Terus iki ditukerke karo lanang tuwa kae, sing lanang tuwa sing banggen barengane. Oh, barengane sing nomor 2 kuwi ya. Oh, tak kira iki mu sak pranak telu. Beda-beda. Kae babon sing pasangane kae iki anak-anak. Oh. Sing kuwi sing Pasang kuwi tok awale. Heeh. Sing cilik ki 5 tok ngarep siji. Nah, kalau uyan Ya sithik wae tadi. gendong Kok mau lah. aku mau ke sana takut. Yang tidak mau ning isa lah. Yang ini ayam ketawa. Mau padha mesti. Ayam ketawaku wis musnah San. Kae kae. Pirang kilo lah men diwawancarai kuwi. Men diwawancarai. Berapa kilo? Iki lanangan pirang kilo iki kira-kira iki? 9 kilo isan iki. 9 kilo. Usiane pirang tahun? Ora paham suwi kok. Iki cara apa jenenge dijual ora anak-anak iki? Ki Kalau wingi ada ning ya, kalau ada. ning anu ke babon dewasa ki tembus piro ya? 3 juta teh 3 juta ya. Sepasang. Sepasang. Wis dewasa iki ya. dewasa. Nek ning kene iki menyediakan ora kira-kira? Nek sing arep tuku. Nenek ya. Ono ya Jual lah ya. Nek dijual lah. Kan. Oh, bentuk iki galak ra iki? Nek diganggu galak Mas, nek ora Ora nek diganggu galak ya. lulut iki. Ya karo sing duwe iki karo wong liya paling Nek sak diganggu iya ngejar. Latu. Oh, pendek. 9 kilo. Iya enggak. Cara perawatannya gampang lagi. Gampang-gampang angel. Gampang-gampang angel ya. Ya cuaca lah. Oh, tergantung cuaca. Tapi nek wis cilik-cilik wis semono-mono kae sing cilik kuwi wis tahan. Sing telu sing cilik kuwi ya. Iya sing cilik, sing paling cilik wis tahan, nek semono-mono wis aman. Pirang bulan niku? Kayak pirang bulan. Ndak sing ukurane padha sing cilik dhewe kae. Nek wis Nek wis diumbar wis aman. Heeh. sangi sore
Sing payah iki nek lagi netes terus dibok. Nek dibok ora nek ijo semene-mene iki ora tahan ya. Perubahan cuaca to, Joan. Heeh. Dibok terus di nganu kan perubahan cuacane. Endoke oke ra iki? Nek pertama wingi 23. Waduh, Iki wingi Pertama kan 30 kae. 20. 20-an. Untuk pertama. Untuk pertama 20, bar iki 23. Iku netes kabeh ora iku? Ya netes kabeh, tapi angel perawatane kok Perawatannya angel, jadi mati. mati. Ternak ayam kalkun iki. Piro sing tahan? Totalnya neng piro iki? 5. 5 ya. Di samping wis do ditukuni wong ya. Ya dikek-kek iki to karo bapak. Apa? Iki palak toh? Jengger itu. Jengger nih. Ayam kalkun. Ini toh? Ini toh? Ini indukannya ini. Mekar. Ah, mantap. Ya kan medhono, wedi kok iki kok. Iki takut kok medhon. Enggak apa-apa lah. Coba, ganggu. Mani ora? Diganggu ya dikejar. Jar enggak. Ya, no, mbak, ning kandangnya. Kasih ayamnya tadi. Iya. Ya kalau tangkap. Ya kalau tangkap. Kalau tangkap kalkune Akeh kalkune. 5. 5. Wah. Ini lanange ketok lanange 3 iki. Lanang 3 wedok lho. Sing tuwa ngendok. Sing ketawa kae. Sing iya ke Mas sana. Nggonku ketawane wis tak. Doloro apa piye? Bukan jaluk kanang akeh. Anu. Piye kok ngarepe nek ngene nek kalkune. Ya ngono kuwi. Ki engko nganu. Nganu dhewe kuwi engko. 9 kilo kata wingi tak timbang. Iki? Iya. Njaluk tanggane kuwi ndok, njaluk ndok 3. Kok dadi loro lanang wedok. Iki lanang wedok, Mas. Mana? Lanang iki. Apa, Dek? Siapa? Pak, di sini ada bunyi. Ya iya toh. Lan takam nek wani. Kayak dikikit engko. Lan takam nek wani. Ya enak dicekeli nang kan kudune pi Bebek ono